Control away the pieces that you gave, betray in a way. Often I'm stuck on my back. How could you do this? We've been through this for a while. Once secure, now it's just gone. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you take it, stop me to iki lho Mbak, aku kan mau seko pantai to. Terus aku tuh penasaran, ngopo sih batu karang iso bentuke bolong-bolong, iso kroak ngono kuwi. Oh alah. Kowe bukane delete meneh meh daftar kuliah to? Iya Mbak, tapi aku jek bingung ya rek ndi. Oh. Lah saiki passionmu ki apa jane? Aku iki seneng ning alam lho Mbak, sik berbau alam. Kaya aku seneng muncak ning gunung, aku seneng ning pantai ngono kuwi. Aku yang ngoporan jajal geografi wae. Ben kae lho podo pacarku. Lah, pacarmu kuliah nindi Mbak? Oh, pacarku kita kuliah ning pendidikan geografi UNY. Oh, UNY to Mbak. Kancaku ya akeh sing kuliah ning kono sih, apa boleh jurusan pendidikan geografi. Yo nek ngono aku tak karo golek referensi wae ya. Men luwih mantep. Dek, piye pendaftaranmu wingi? Aku sidane daftar ning pendidikan geografi FISUN ya, Mbak. Wah, gene mantep. Wis meh pengumuman dong. Jane iki dino iki, tapi aku ki wedi nek buka ketompo apa orane. Wis to jajal saiki buka wae, kudu optimis ketompo. Oh, iya, Mbak. Tak coba buka ya. Oke. Wih. Wih, Mbak. Aku ketompo, Mbak. Alhamdulillah. Wah, selamat ya dek. Elok tenan. Wes saiki opo sing mbok niati ket awal, saiki mbok lakoni le tenanan. Ojo kangen guyon, le penting semangat. Siap, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung mahasiswa Pendidikan Geografi FIS UNY 2020. Sambutlah salam hangat dari kami, mahasiswa Pendidikan Geografi FISUNY. Glory Geografi! Glory Geografi!